Sari dangdut pop keroncong disembadani dening Mas Ahmad. Nggih. Katresnan jati riyen. Oh monggo sing liyan. Nah, spesial. Ora karo sampean. Hah? Lah yo ngerti kualitasku. Oh, iya, toh. wis. Lah iso rasa dikandake. Jeblok. Mbak aku ngapalke 10 tahun ora bakal ketemu. Sadewo Production bersama RMJ ya Mas. Yo. RMJ. Yo.
katresnan jati sampun Jan. Pakde. Penuh penjiwaan tak rasa-rasake Apa? siramu. Ya iki nembang ini penuh penjiwaan dirasake ya kepenak Oh banget. iya. Nancep jroning atiku nganti aku merem-merem. Alhamdulillah. Saking penake. Jare Saking. nggih, monggo Pak. Oh, ponakan panjenengan. Ingkang asma. Sinten? Mas Oh, sinten? Mbak. Oh, Mbak. Mbak, nggih monggo. Mbak engkol bar Mbak yo Mas Rian. Alah. Mbak sinten menika Pak? Mbak sinten Pak? Mbak Mbak Yuli. Yuli. Oke. Oke. Nah, Pak. Monggo Mbak Yuli. Lagune napa nek duet ampun Jeh. sing angel-angel kula Yang pasrah. sewu niki Sampean ngonconi Saya- ya. Oh, iya. nganggur. saya di sini karena dipaksa Jeh. ya. Wah. Monggo monggo. Biyen niku kula Iya. dadi MC ya dipeksa Saya lho, Pak. sedikit dipaksa sama Pak Lek tercinta. Hmm. Karena menurut beliau suara saya itu kayak ember borot. Nggih mboten nggih Pak. Berkahi manten nggih. Nggih. Monggo lagunya apa Mbak? Apa ya? Apa Mbak? Nemu. Aku Nemu. Nemu duit. Iya, nemu. Aja nemu, kuwi dhuwur banget ratakan. Oh, nadane dhuwur. Anu wae. Bojo galak. Bojo galak. Bojo Nah, kurang suara galak. terbanyak, suara terbanyak. Monggo. Yes, bojo galak. Oh iya, Asik. suara terbanyak bojo galak Mas. Eh. Bersama Mbak Yuli, nggih. Asik. Kunci ini kunci Inggris ya, Mas. Siap. Nek Tenang nek Mas Ahmad niku wis ngoleksi kunci-kunci. pokoke liyane kunci-kunci kuwi aku ngerti kuncine T. Jih, sarengan Mbak Juli, bojo galak. Ini ampun kuwatir kula ora galak to mriki. Oke. Dibantu Mas